Bergabung Cak Sariman Gedung Galeng, Cak Suliman Fit Gedung Galeng, Bapak Isna Sumber Keramat, Cak Soleh Gudin Butek Sumber Keramat, Cak Samin Purut, Ahmad Subadar Bulu Kandang, Cak Sumair Bades, ini kuping dari tuan rumah, Cak Rejo Riwan Bajarimbo, Cak Misnadi Pok Sangi Tengah. Monggo. Setelah ini mantan Kades Ijaz ting-tingane. Cecak Naasir Basori, Cak Lukman Putra Pak Kampung Dulmanan, Cak Suki Iyul, Cak Sohib Putra Cacak Waka Cak Abdul Badar, Cak Sujono Meyari Pak Kampung Saidol, Cak Mahfuz Togi Pak Guru Punaki, Cak Asari Mana Suliman Putra dan kawan-kawan.
bisa ngerekani ngerti nombaran artine welas sing kuryang pacar anake batu kiran kagel pacar ono ning pinggir perapatan terminal mati yang gawe kenanganku ora bakalan aku lalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu yen aku kangen terus sliramu tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku yen aku kangen karo sliramu tak alas-alas fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning Atur sepandun. atiku. Cak Nasir Basori datangnya dari terima kasih Kampung Dulmanan Cak Daud Yusril matur nuwun terima kasih Cak Nasir Basori kemudian terima kasih ada Cak Sugiyul Sohib Putra sekaligus Cak Abdul Badar beserta Kabung Saidel udah tampil juga di pagelaran Cak Sumair Bedes Cak Riono Eni sekaligus Cak Arsudi Leo Neng Susana matur nuwun terima kasih Cak Samhuri beserta Pak Esna